warung kopi Bogorjo menika masih podang kuning. Pak sinten Pak? Pak sinten Pak? Pak sinten niku? Pak Wawan. Oh menika Pak Wawan. Ya ayo. Ya ayo Pak ayo. Ayo. Yo goyang dong. Wasing-wasing. Ayo Pak yo. Yo. Ayo. Yen nganti liya kang nyawang kleyang tak sawah mencelok ning depan kekuncingan tak rindik saka kaduan sarwi ngoceng dheweke ngalep mencelok yo tarik yo. Bose pebarong tayub ya. Lali aku, ape lali aku karepe dhewe mau. Iya. Ora bang. Ayo Pak. Nggih menika dulur-dulur cagun ngamen nggih menika banget rejane niki nggih wonten Bogorjo bangeten rejane niki nggih bangeten rejane yo. Esok